Coba siapa bapaknya kembar single lagu asik. Buat konflik kenapa kan harus kudu beli dituruti sewot metu sungguh apa. Ayo bapak nak kembar buntut metung arep metung buri wong lanang yen durung dipai yen ora diladeni mung kes nyewoti orang wawui. Ayo masih kanggo sing duwe hajat mamai Wahyu. Ayo masih kanggo wong majat kanggo bapak nak kembar sing duwe lagu mamai Amel asik. Masih bersama Dewa Putra. Oh eling-eling ana bapaknya Amel ya beruan dengan kita nih durung kita mah duduk makonon. Wong lanang aja ala ala bisa yen durung dipai mbok tuane putri yen ora diladeni mbok tuane putri sing paling sayang mbok tuane putri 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 alah. Ayo kanggo mamai Amel papai Amel juga mamen di kita nih tuh mamai Jalpa. Asik, nok sang ayo. Tanggo nok sapa kana? Nok Nini, nok Nini, nok Nini, nok Nini, nok Nini, nok Nini terus, nok Nini, nok Nini, nok kecang, nok kecang, nok kecang. Wong lanang aja ala ala pisan. Aya Najwa. Mamae Najwa, ayae Najwa sayang. Mama Najwa, ayah Najwa, Mama Najwa, ayah Najwa, Mama Najwa, Mimi Najwa, Mimi Najwa, Mimi Najwa, Mimi Najwa, Nafika, sewangi tegita, Mama Ewartono, ngajak wawuan, Mama Ewartono, Mama Ewartono, waru kelemahan wong wadon, Mama Ewartono, lah dibuang. Mamae Wartono sing paling eman. Mamae Wartono, Mamae Wartono, Mamae Wartono. Ijik bae kaya buntut matung arep matung buri kesirian bae. Mamae Wartono yen durung dipai. Mamae Wartono yen ora diladeni mukes nyewoti. Mamae Wartono orang wawui.
Sungguh